Bismillahirrahmanirrahim. Sing ten Jawi jelas nama mboten? Jelas nggih. Niki kula badhe bahas lanjutan kitab Bidayatul Mustahid. Nggih menika fan ilmune nggih menika kitab fikih perbandingan mazhab. Bolak-balik kula matur kersane panjenengan sami ombo pemahamane ing dalam Islam. Boten gampang nyalahne tiang-tiang ingkang kagungan ubudiyah ingkang benten kalian kula lan panjenengan. Amargi wonten salat menika khususipun ibadah sanesipun umumipun menika ulama-ulama fikih, ulama-ulama mazhab dene tiyang niku taksih ahli sunnah wal jamaah mesti nganggo salah setunggali mazhabipun ulama sekawan utawa ulama fikih menika. Dados niki mengki kula jelasne masalah furu'iyah, masalah cabang-cabang ingkang perbedaan-perbedaan mazhab. Dene panjenengan mbok pilih sampun ngaji kitab-kitab fikih. Terus mangke kula matur wonten sing benten mbok pilih kula ingkang klentu macane utawa kula ingkang kirang ilmune, mangke panjenengan saged tangletne dumateng kawula. Sing jelas kitab sing kula dereke dumateng panjenengan menika kitab perbandingan mazhab. Dene perinciane wonten kitab-kitab fikih piyambak. Biasa nih ten pesantren-pesantren kitab-kitab niku sampai dugi rujukan Keraton Mataram Islam niku sing didamel kitabe dugi fikih sing bawah menika Fathul Qorib, terus Fathul Mu'in, Fathul Wahab, terus Tuhfah. Menika kitab-kitab ingkang mazhabipun Syafi'i. Tiang ingkang bermazhab kepada Syafi'i menika namine Syafi'iyah. Lah biasane sing masyhur wonten lingkungan kula panjenengan sami niku kitab-kitab ingkang jelasaken fikih sing mazhabe Syafi'i. Lah niki Bidayatul Mustahid niki kitab ingkang jelasaken perbedaan-perbedaan mazhab. Dadi Imam Syafi'i ngeten, Imam Abu Hanifah beda, Imam Malik lan Imam Ahmad benten. Lah panjenengan lek kula pas matur hukum-hukum khilafiyah menika panjenengan presani sing hukum Imam Syafi'i. Lah tiang-tiang sanes ingkang wonten jaba mriku mbok bilih benten ibadahi kalih kula lan panjenengan mbok bilih damel mazhab sanese Imam Syafi'i. Ngoten nggih. Dadi bolak-balik kangge mukadimah kula selalu matur niki supados mboten salah persepsi. Kula mboten nguruki ilmu sing macem-macem, kula malah nyaosi pemahaman dumateng panjenengan bilih ubudiyahe agamane Islam kula panjenengan menika agama ingkang luas, diberikan kemudahan oleh Allah sampai dipun ngendikane kalih para ulama, khilafe ulama, perbedaane ulama niku rahmat kanggone awake dhewe. Dadi Imam Syafi'i kok beda kalih Imam Abu Hanifah niku rahmat kanggone awake dhewe. Rahmat niku napa? Bejo kanggo awake dhewe. Dadi lek ibadah iso milih gawe mazhabe sing Imam Syafi'i utawa mazhabe Imam Abu Hanifah. Ning lek ten Indonesia mayoritas urusan-urusan ubudiyah niku ngagem mazhabe Imam Syafi'i. Nggih, dadi kula matur mesti dimirengne sing mazhabe Imam Syafi'i dene kok liyane ternyata eneng perbedaan ing dalem ngibadahe awake dhewe. Para rawuh rahimakumullah, wonten dalu menika kula derekne panjenengan sami dimulai dugi salat jamaah. Dipun ngendikane wonten kitab Bidayatul Mustahid, hukum salat jamaah niku mayoritas fuqaha menika tiang-tiang ahli fikih menika boten sampai dugi wajib, hukume sunnah kalian fardu kifayah. Jadi perbedaan hukum namung kalih menika sunnah lan fardu kifayah. Niku ibadah salat jamaah. Ning kula terakhir kepanggih kali panjenengan sami kula matur dene kok ngibadah sing wajib niku lek saged kedah dimaklumatke. Dadi awake dhewe kadang-kadang mergo kirang paham wajib sunah, kadang-kadang kleru leh ngenggokne. Salat ngisak jamaah sithik, lek salat raweh jamaah kathah. Padahal traweh niku hukume sunnah, isak hukume wajib. Mengki kula jelaske
wonten bab-bab salat sunah. Niki masalah hukum. Nomor kalih sing dipun bahas wonten kitab menika hukume tiyang ingkang sampun salat, terus tiyang menika posisine mlebet masjid utawa tindak ten masjid, kondisine masjid lagi salat jamaah. Niku ulama dibagi kalih. Lek Imam Syafi'i tidak ada pengecualian salat, lek imam-imam sanese wonten pengecualian salat. Contoh nih kula atur nih. Imam Abu Hanifah tiyang ingkang sampun salat, contohnya jenengan ten dalem sampun salat. Terus panjenengan tindak ten masjid. Salat napa nggih? Duhur lah, duhur. Jenengan ten dalem pun salat duhur, munfarid dhewe. Terus jenengan tindak ten masjid, ternyata ten masjid niku nembe dikhomati. Niku ingkang prayogi pripun? Niku lek Imam Abu Hanifah salat neh kecuali salat maghrib lan asar. Nilai Imam Syafi'i tidak ada pengecualian salat. Kowe wis salat ning omah dhewe kok ning masjid ternyata masjid lagi komat. Niku lek Imam Syafi'i tetep kula panjenengan sami didhawuhi salat malih, nderek jamaah. Ngoten nggih. Dadi ora apa-apa salat ping pindho mboten napa-napa. Niku kula mboten anu lho nggih. Ajaran kok aneh men. Memang kitabe ngoten, ten kitab fikih nggih ngoten. Mergo pripun-pripuna masjid menika tetep posisine benten kalih posisi omah kalih posisi musala. Kula sering matur bolak-balik. Dadi lek panjenengan pirsa bilih salat jamaah niku fadilahe pahalane 17 derajat. Lah 17 padha-padha jamaah ning omah karo ning langgar karo ning masjid niku posisine tetep benten. 17 masjid niku unta, 17 langgar niku tetep ngisore, 17 ning omah karo bojone niki kira-kira nggih ndok ngoten nggih. Dadi oleh ndok niku tetep beda 17 padha 17 ning beda bobote ngoten nggih. Ora ning hukume terus ndok ngono mboten wonten niki cara berpikirnya seperti itu saja. Jadi tetap benten ketika panjenengan jamaah ten masjid kali jamaah ten griya. Niki ulama sepakat nggih. Ulama fikih sepakat. Kok wis salat ning omah utawa wis salat jamaah ning omah, kemudian panjenengan tindak ten masjid, niku lek ngendikan Imam Syafi'i jenengan tetap salat jamaah malih. Walaupun jumhur ulama itu tidak perlu untuk sholat lagi, tetapi lek pomo panjenengan niku sholat malih niku luweh api. Ngaten posisine. Dadi ora ono keharusan wajib sunah mboten. Tapi lek jumhur ulama tidak perlu sholat lagi. Tetapi lek panjenengan kersa sholat malih niku posisine lebih baik. Jadi lebih baik itu hukumnya mustahab nggih saged, dianjurkan saged, lebih baik ngoten nggih saged. Jadi wonten hukum-hukum yang tidak sampai kepada wajib sunah niku namine mustahab. Mustahab niku dianjurkan. Niku sekedar pengenalan hukum mawon. Lah biasanya sing dadi permasalahan wonten bab salat sunah niki ingkang penjelasan berikutnya inggih menika syarat dadi imam. Wonten sing syarat dadi imam niku sing luwih tuwek sik utawa sing fasih lan sak piturute. Niki ten kitab fikih dibahas. Bilih Imam Malik kalian Imam Syafi'i. Jadi Imam Malik kagungan murid namanya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i kagungan guru namanya Imam Malik. Imam Malik, Imam Syafi'i ini kersane paham ben ora dadi engkel-engkelan terus. Imam Malik, Imam Syafi'i niku lek menentukan siapa yang lebih pantas menjadi imam niku tiyang ingkang luweh alim fikih. Dadi tiyang ingkang luweh pinter fikih timbangane tiyang fasih utawa tiyang sing luweh tuwek. Lah Imam Abu Hanifah Imam Abu Hanifah sing luwih cocok dadi imam niku tiyang ingkang langkung fasih bacaane nggih. Dadi niki pun paham, dadi wis ora dadi engkel-engkelan. Dadi sing luwih berhak niku sinten? Sing luwih alim ngendikane Imam Syafi'i. Nek Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal, Imam As-Sauri niku sing luwih fasih bacaane. Dadi niki ben ora dadi engkel-engkelan. Makane beda nih wong sing wis ngaji kalih dereng niku ten mriki. Jadi ora wae kelengkelan sapa sing luwih pantes dadi imam. Kalau tambah referensi ini wonten kitab namine Ahkam Sultaniyah. Wonten kitab Ahkam Sultaniyah niku dipun ngendikake. Wonten Sahih Bukhari nggih dipun ngendikake.
posisi masjid jami, kula matur masjid jami niki. Posisi masjid jami niku sakjane ngoten, wonten posisi imam rotib kalian imam badal. Niku natos dipun lampahi kalih Kanjeng Nabi kalian Sayyidina Abu Bakar. Jadi masjid, khususnya masjid jami niku wonten posisi imam rotib, imam badal. Imam badal niku tetap sebagai pengganti imam rotib. Imam yang bertanggung jawab khusus terhadap keimaman masjid tersebut. Sampai dipun ngendikane ketika imam rotib niku berhalangan, terus kemudian imam badal niku ngganteni. Niki ten hukum kedah ngeten iki ning pomo niki dilakoni mergo urung kulino niku mesti dadi geger. Dadi misal imam badal, kula niki lak posisine kan imam badal Mbah Yazudi lek Mbah Yazudi tindak kan mesti sing ngimami masjid kula. Lah lek kula niki ngimami masjid. Terus Mbah Yazudi niku dugi rawuh, dugi tindakan. Niku Mbah Yazudi niku mbok menawa pengen ngoten nggih. Pengen ngimami. Maka Mbah Yazudi langsung nyak maju salat posisine langsung ngenteni posisi kula. Maka niku sah kula namung mundur sekedhik ngoten tok. Jadi untuk menunjukkan bahwasanya saya bermakmum kepada imam rotib. Niku sah mawon. Jadi Mbah Yazudi mboten kudu mulai awal salate. Jadi beliaunya rawuh langsung berdiri di sebelah saya, kula mundur sekedhik, saya sudah menjadi makmum kepada Mbah Yazudi. Nah, posisi imam rotib niki kudu jelas. Ya. Lah masjid jami niku sakjane imamnya dipilih oleh sultan. Dipilih oleh sultan niku kalih sinten lek desa nggih kalih Mbah Lurah. Dipilih niki imamnya tetap dipilih setunggal. Lah imam satu atau dua ini boleh satu, boleh dua, boleh tiga, terserah sultan itu, terserah pemimpin ini. Misal dipilih setunggal imam rotib. Lah imam rotib ini berhak untuk memilih imam-imam badal. Tapi kalau oleh Mbah Lurah dipilih imamnya langsung 5, zuhur dewe, asar dewe, itu juga sah. Itu juga sah. Nah misal ini dipilih setunggal, maka yang lainnya ketika menjadi imam ini harus persetujuan imam rotib. Niki ngilmu nggih, dene urusan ten duyung niki umum utawa gak umum wallahu a'lam, kula nyuwun ngapunten. Secara kaidah fikih ngoten. Imam rotib ini kalau tidak disepakati oleh sultan ya disepakati oleh proses berdirinya masjid dulu siapa yang ditentukan oleh imam rotib. Contohnya kayak masjid pesantren niku turun temurun, dugi pendirine pesantren, mudhun dumateng putrane. Nggih Mbah Yazudi niku dugi nggih waris dugi bapake niku imam rotib. Jadi selama belum ada SK dari imam rotib sebelumnya, maka siapapun nggih kurang berhak dan kurang pantas untuk menggantikan posisi imam. Lah, setunggal imam rotib ini berhak memilih badalnya, yang kedua imam rotib ini berhak untuk memilih muadzinnya. Sapa sing adzan, sapa sing qomat. Lek sultan Mbah Lurah niki berhak memilih siapa takmir masjidnya, imam rotibnya. Tapi Mbah Lurah mboten kagungan hak untuk memilihkan muadzinnya. Muadzin tetap pilihannya imam rotib iki. Pun paham gini urut-urutane. Ya niki kula matur secara kazanah keilmuan mawon. Dene kok urusan ten lapangan niku mungkin saged didiskusikan. Iki secara kaidah ilmu kados ngaten niku. Imam badal nggih ngoten posisinya dados suatu ketika hadise ngoten hadise. Kanjeng Nabi niku posisi gerah untuk menuju kepada sedone. Pun boten kiat, padahal jamaah pun ngelempah. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar dipun dawuhi kalih Rasulullah untuk menggantikan posisi menjadi imam. Ketika Sayyidina Abu Bakar menjadi imam, kondisi Rasulullah niki dipaksa nih sampai ten kitab dingendikane digading niki salat. Begitu Rasulullah niku wonten kasusé wonten kalih. Begitu Rasulullah niku digading terus akhirnya sampai dumugi imaman sing kondisi sakit ini Rasulullah lenggah, sholatnya lenggah. Ketika Rasulullah sholatnya lenggah, maka Abu Bakar menjadi makmumnya Rasulullah. Jamaah bermakmum kepada Sayyidina Abu Bakar. Mereka Kanjeng Nabi lenggah. Ini Kanjeng Nabi Sayyidina Abu Bakar tetap dalam kondisi berdiri. Lah, kondisi cerita sing niki wau akhirnya dadi khilaf ulama. Lek imame lungguh maka makmum ya oleh lungguh lan kudu ngadeg niku dadi persoalan hukum-hukum khilafiyah. Ceritanya sejarah yang ngeten iki.
Ada satu kasus yang lainnya ketika Kanjeng Nabi dalam kondisi sehat. Ketika sudah dikomati kalih Bilal, Kanjeng Nabi nesih posisine ten njaba masjid. Mergo Kanjeng Nabi ten mriku dipun ngendikaken tesih diskusi kalih beberapa kepala suku untuk penyebaran Islam di wilayah mereka. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar dipaksa untuk menjadi imam. Ketika Sayyidina Abu Bakar ini menjadi imam, Rasulullah diskusi ini ten njaba pun rampung. Akhirnya Kanjeng Nabi mlebet ten imaman. Ketika Rasulullah berjalan menuju ke imaman, sahabat-sahabat ini perso. Akhirnya sahabat ini bingung lah ngelekne Sayyidina Abu Bakar. Akhirnya sahabat ini do keplok-keplok. Akhirnya mungkin dadi hukum subhanallah niku. Ketika sahabat ini keplok-keplok, Sayyidina Abu Bakar dereng paham. Lek Kanjeng Nabi posisine sampun miyos badhe ten imaman. Begitu Sayyidina Abu Bakar perso Kanjeng Nabi pun mulai miyos, Sayyidina Abu Bakar mulai mundur sekedap, tapi Rasulullah mengacungkan beberapa tangan isyarat bahwasanya ora usah mundur terus oleh dadi imam. Tapi Abu Bakar tetap dengan ketawaduan mundur. Akhirnya Kanjeng Nabi maju terus ngimami Sayyidina Abu Bakar selayaknya menjadi imam. Akhirnya mungkin medal hadis Sayyidina Abu Bakar ditangkleti kalih Kanjeng Nabi. Sayyidina Abu Bakar ngendikan ora pantes atas Abu Bakar kok ngimami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niki hadisnya ngoten nggih. Jadi posisi imam rotib itu tetap yang lebih berhak menjadi imam daripada imam badal. Niki tambahan referensi keilmuan mawon. Terus wonten niki dipun ngendikane wong wedok dadi imam niku angsal kangge wong wedok. Wong wedok dadi imam wong lanang ya ora oleh nggih. Dadi niki pun paham sedaya niki namung referensi kitab mawon ben paham. Lek wong wedok ya ora oleh dadi imam wong lanang. Mungkin posisi ini ten pundi mungkin kalau jelasnya ten wiki. Anak-anak tidak boleh menjadi imam, terutama yang belum mukallaf, belum balik, walaupun dia fasih. Terus wong fasik, kalau tambahi sekedik, namine Khilaful Aula. Ten kitab namine Fathul Mu'in. Jangan sampai keliru nggih. Soalnya kalau nanti matur ngeten iki kula mboten kleru sing matur berdasarkan kitab sing mirenge kleru. Akhire dadi fitnah ra karu-karuan. Laki-laki yang nggih ten Fathul Mu'in wonten itu pun syarah. Syarah niku keterangan ngoten nggih, keterangan. Syarahe Fathul Mu'in itu namanya kitab I'anatut Thalibin. Wonten syarahe Fathul Mu'in dipun ngendikane, laki-laki hasil hubungan di luar nikah itu kalau menjadi imam sholat namanya khilaful aula. Oleh ora iso ngomong khilaful aula ora apa-apa ning sing penting ngerti maknane. Khilaful aula niku pripun? Khilaful aula itu lebih baik jangan itu. Nek wis mentok ora ning kuwi ra apa-apa. Pun paham niki nggih. Soale kula ngomong ngeten iki wong niku kleru nampane, akhirnya ada orang yang menjadi imam sholat yang dia nyon sewu di luar nikah kemudian ditegur karo wong. Jarine gosaan lah, kula dibeto-beto, kula ora roh apa-apa. Bocah di luar nikah kuwi ora oleh dadi imam salat. Wah rame niku. Ten desa rame. Lah kula iki ora ngerti napa-napa, akhire kula sampai ditangketi kalih para sepuh-sepuh niku jenengan mulang napa Gus kok tiyang niku sakniki mboten purun ten masjid ila akhirih. Kasusnya ternyata seperti itu, ada orang yang ngaji ini mungkin pas penerang ngeten kalih ngantuk ngono, Pak. Kali ngantuk jajane rapati eneng ngoten nggih. Dadi ten iki kan eneng ngoten Mas kula nggih. Akhire gak ngantuk. Kula matur khilaful aula. Namanya khilaful aula. Khilaful aula niku napa? Lebih baik jangan itu. Tapi lek wis gak enek kabeh kuwi gak apa-apa ngoten lho. Nggih. Dadi sak musala, sak masjid niku isine mantan-mantan preman kabeh kaya Pak Seplo ngeten iki. Wis bismillah ya ora teteh, Fatihah ra iso pisan. Nah, ngoten iki. Lah enenge mung niku tok. Enenge mung niku tok. Nggih pun niku ora apa-apa dadi imam salat. Tapi lek sik enek liyane aja gawe kuwi, ngoten. Itu disarahnya Fathul Mu'in. Jadi dipahami, kalem-kalem nggih, mature kalem-kalem. Mane nyerempet-nyerempet sithik nggih. Ngatos-ngatos nggih para rawuh rahimakumullah. Niku tembe bagian imam salat nggih.
Kalau jelasnya sekedik masalah niki. Luar biasa utawa dampaknya begitu besar suatu perzinaan atau hubungan di luar nikah. Mengenai sangat mengkhawatirkan sekali kados ngoten niku. Dan ini tidak ada yang tahu nggih, kula jelasnya nggih. Ibu-ibu Pak mireng nggih. Nggih, bab niki tok bar iki jenengan ngantuk neh gak apa-apa. Bab niki tok. Ngeten nggih, contoh-contoh ngeten. Oh, ojo liyane kula mawon. Lek liyane kaya wedi kula tersinggung, kula mawon. Kula niki nggih, kula niki rabi. Ketika saya dinikahkan oleh orang tua saya, bojo kula niku pun meteng sak wulan. Niku ketok napa mboten, Bu? Mboten ketok nggih. Sak wulan nggih. 3 minggu lah, gak ketok. Lah, ya aku ora tekok rasa mbok sauri. Pas kula rabi niki posisi bojo kula niku wis isi. Wis isi niku wis meteng. Ora ana wong ngerti wong lagi 3 minggu. Maka status anak ini sudah anak di luar nikah. Anak niki lek wedok, lek lahir wedok, senajan kula ngerabi bojo kula, maka kula mboten gadah hak dadi wali nikahe cah wedok niki. Anak kula niki. Lah nek kula nekat dadi waline pripun? Nggih, pernikahan anak kula wedok niki mboten sah. Pun paham niki nggih? Nggih kula wangsuli. Dadi niki mboten wonten sing ngerti. Lek bocah niki mengke lahir kok wedok, maka bapak sah, masyarakat kan menganggap ini kan bapak sahnya toh. Sing ngerti kan namung sing wedok, sing lanang kalih Gusti Allah. Lah niki lek lahir wedok panjenengan wani dadi wali nikahi cah wedok niku maka mboten sah. Pernikahannya panjenengan mboten sah. Karena anak itu sudah tidak bernasab ke panjenengan. Tapi lek lanang pripun? Lek lanang ki ora oleh waris. Bocah niki ora oleh waris. Karena sudah tidak bernasab kepada panjenengan. Nah, niki ngeten niki kan sing ngerti kan namung kula panjenengan terus bojone terus kalih Gusti Allah. Ora ana wong sing ngerti. Karuan sing dirapekne wis meteng 4 wulan ngoten niku wis akeh sing ngerti. Lah iki ora akeh sing ngerti. Niki lagi napa lah? Lagi melenting niku lak cilik to. Melentong ngono niki. Niki lagi melenting, ora ada sing ngerti tapi jenengan kudu jujur. Kalau ada yang seperti ini, ya walaupun jenengan izin kalih masyarakat karena sudah terjadi, ya pripun nggih, benjing ketika jenengan menikahkan putrinya panjenengan itu, ya kakunge panjenengan ya ora oleh dadi wali ini. Jangan bayangkan, ketika itu tidak jenengan segera akhiri, gak iso jujur karo Gusti Allah, pernikahannya rusak, turunannya panjenengan rusak terus. Karena pernikahannya tidak sah. Paham nggih begini nggih? Kalem. Pakone wis rasa dolanan ngoten niku lah. Wong Jawa ngendikane enake sak lenteng prekosone pirang-pirang rendeng kan ngoten. Gini yo paham. Nggih, sing ngoten-ngoten niku tanglet. Ibuke niku bahaya nih, kedah jujur kali awake dhewe. Nasab niku tetep ten bapake. Lah kalau di luar nikah itu sudah putus dan sudah tidak bernasab kepada bapaknya. Malah masyarakat gak ngerti ya Gus, lah masyarakat mboten pirsa, Gusti Allah mesti pirsa. Masyarakat pirsa niku lek 4 wulan wis mlendung dirabekne masyarakat pirsa. Tapi lek sik sak wulan, sik 3 minggu niku kan urung ketok wetenge cah wedok niku. Terus niku dirabekne 9 bulan 10 hari berikutnya lahir. Masyarakat tetap ngerti ini ya kuwi anake bapake. Kemudian janin ini menjadi besar lahir perempuan. Maka bapaknya ini sudah tidak boleh menjadi wali dari anak tersebut, dan anak tersebut secara hakikinya di mata Allah sudah tidak bernasab kepada bapaknya.
Nasabnya hanya kepada ibunya, dan nasab ibu itu selesai. Jadi nasab itu temateng bapak, kecuali nasabnya Sayyidatuna Fatimah. Niku nurun ke Hasan Husain, nurun ke sampai sak menika. Pun niku minggu sithik pembahasan. Ingkang nomor sak teruse imam-imam salat, nggih salat jamaah. Imam-imam salat jamaah sing kulino dados imam salat jamaah niku walad dolin. Niku nggih, niku jenengan saged nderek amin, saged mboten ngendikan amin. Nggih niki Imam Syafi'i, langsung kula jelasne Imam Syafi'i mawon. Saged jenengan nderek amin, saged mboten. Lek kula lek ngimami maghrib utawa isya kula mboten nate nderek amin. Lek Mbah Yazudi nika mesti amin. Jadi memang kita bangun konstruksi keilmuan supados tiyang niku paham sedaya niki kok gak gawe amin, kok niki gawe amin, karena secara hukumnya boleh semuanya. Jadi ketika imam selesai walad dolin niku imam saged ngendikan amin, saged diparengi mboten ngendikan amin. Jadi niku ben ora pasulayan. Terus salajengipun dieling-eling iki nggih, sampeyan gampang leh ngapale. Imam niku mesti siji. Lek burine imam niku loro, lek makmume siji utawa loro, ulama ora enek sing khilaf. Telu, siji karo telu ulama mboten wonten sing khilaf. Lek makmume loro, loro niku lanang kabeh, nembe khilaf. Khilaf niku pasulayan. Siji, lek makmume siji tetep ulama sedaya ngendikane posisine manggen tengene ora saado-ado. Pokoke niki nggih, niki sikile imam, ukurane niku tungkak. Ukurane tungkak duduk driji. Dadi niki sikile imam, makmum niku pokoke tungkake ning burine tungkake imam. Niki lek makmume pinten? Siji. Ukurane tungkak. Dene kok driji niki dawa ngluwihi sikile imam niku mboten apa-apa, sing penting tungkake ning burine imam. Niki lek siji. Lek telu ten buri kabeh. Lek telu ten buri kabeh niku ora ana sing beda. Ulama ora ana sing beda. Sing beda niki lek makmume pinten? Kali. Lek kali beda. Imam Syafi'i, lek Imam Syafi'i kalau makmumnya itu dua, maka harus berdiri di belakang imam semuanya. Niku lek Imam Syafi'i. Lek Imam Abu Hanifah berdiri di antara kedua imam. Lah adalah wonten contone gedang gitu. Lah niki imam ya pas men. Niki lek Imam Abu Hanifah setunggal ten mriki, setunggale ten mriki. Wah, kok iki ana aku ae. Niki imam niki, niki imame. Lek Imam Abu Hanifah setunggal ten mriki, setunggal ten mriki. Antara nih dua imam niki rodok maju sekedhik. Paham mboten? Tetep tungkae ten wingkinge tungkae imam. Tapi lek Imam Syafi'i loro ngeten iki tetep nang burine imam kabeh. Pun paham? Lek siji karo telu ora ana masalah, semua ulama sepakat. Lek siji ten mriki lek telu ning mburi kabeh. Sing dadi masalah niku lek makmume loro. Lek loro Imam Syafi'i kula ulangi ten wingkinge imam kabeh, lek Imam Abu Hanifah di antaranya imam. Kados ngeten iki. Ben ngerti panitiane rokoke kok mung siji, ngoten maksud kula nggih. Lek rokoke loro kan ketok, ndelalah siji ya ben ngerti. Lagi. Mumpun rasa dibahas. Terus ngeten. Soft nggih, soft. Kalau caosi ukurane rin, ukurane Imam Asy-Syafi'i. Tiyang niku jenengan musolan niki nggih. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Niki posine imam kan rukuk to. Rukuk, pokoknya sik rukuk. Niki jenengan melayu, nggih, jenengan melayu pokoknya imam niki dereng sami Allahu liman hamidah, jenengan sik bagian sak rakaat. Dadi jenengan posisine mboten masbuk.
Nggih, mungkin tanglet mawon, ora usah dipedhoti, mungkin tambah bingung. Utawa tanglet kula mawon, mungkin tanglet kancane tambah, "Buh, aku ora ora teko aku." Mesti ngoten saurane mungkin. Imam Asy-Syafi'i lah, mergo panjenengan niku nguber ben ora makro, nggih, ben ora masbuk, panjenengan urung mlebu soft, niki soft nggih, soft buri dhewe niki. Lah jenengan dugi mriki niku wis melok ruko. Niki ngendikan Imam Syafi'i makruh, ngendikan Imam Malik batal. Jadi Imam Syafi'i rada gampang. Nggih, dadi niki kan soft budi misal musala niki lek maghrib utawa isya kan jamaahnya sekitar swidak nggih, kula ngertos. Kirang langkung swidak nggih. Luwih glodong. Mesti anarkis lho. Tak dongakne swidak, mbok glundung-glundung nih. Lah, niki mlayu niki nguber niki melayu supaya piye carane gak masbuk, terus niki ten mriki. Ten mriki tidak dipermasalahkan nggih, makro dereng selesai. Ten mriki pokoke mboten ado-ado nggih, dengan catatan tidak jauh-jauh ten mriki. Terus dhek nderek maka dhek gak masbuk. Ketika nanti sudah rakaat kedua, dia bisa melangkah ke jajaran soft. Nah, lek ngeten iki dadi ora makro. Tapi lek dhek tetep ning mburi sampai rampungi salat, maka hukumnya napa? Makro. Paham nih? Pun bojo mang kaya tawon. Mungkin tanglet mawon, mang kaya tawon mawon. Nggih. Kula ulangi. Dadi cepet-cepet niki mawon cepet-cepet niku ten Sahih Bukhari dipun ngendikane Kanjeng Nabi niku ora seneng. Kanjeng Nabi niku ora seneng lek kowe telat salat terus sampai membuat kegaduhan. Sikilmu gedebuk-gedebuk ngene ora seneng Kanjeng Nabi. Wis apa enenge wae, apa enenge terus lek wayahe telat nggih telat ngono. Rasa sampai menimbulkan suara sing banter Kanjeng Nabi mboten seneng. Lah niki saking ngubere ben ora masbuk, panjenengan dugi mburine sok niki sok mburi dhewe niki. Dugi mburi sok kisar keri dhewe niki posisine imam sampun ruko. Jenengan lek melangkah teko kene, imam wis kadung iktidal. Akhirnya jenengan melok ruko tapi dereng mlebu sok. Niki oleh. Mungkin lek pun rakaat keloro jenengan melangkah. Tidak boleh lebih dari 2 langkah sing penting. Melangkah pun niki oleh. Nah, kalau jelas nih ngeten niki soalnya wonten tiyang niku sing ngertos ngilmune salat niku saged melangkah. Wong sing ora ngerti ngilmune salat niku batin. Jamaah kula piyambak sadurunge ngaji kalih kula. Salat kok mider jane Jawa hukum ora. Terus tangleten kula, sing ra Jawa iki raimu kuwi aku yo ngono. Bocah kok goblok aku. Nggih, dadi salat niku nggih bedake. Lek mencolot niku diitung 1. Mencolot niku pripun? Mencolot ngene. Deng, niki diitung 1. Nggih. Diitung 2 lek mencolot neh. Lah lek melangkah niku sikil tengen melangkah niki dereng dianggap 1. Sadurunge disusul sikil kiwa. Disusul sikil kiwa lagi 1. Melangkahnya sikil tengen, sikil kiwa melok lagi 2 langkah. Tapi lek mencolot niki langsung dihitung 1. Pun paham niki? Ah wis pencolotono lek salat ben pampir. Oke. Dene wonten aturane. Dadi kula duwe jamaah nggih. Kula duwe jamaah saking awame, saking lugune tanglet. Gus ten desa kula niku wonten salat niku mloka mlaku. Sik tak genahno. Mloka mlaku iki piye ya? Salat niku melangkah. Salat kok mider ndasmu kuwi. Kuwi ning ilmune kok mider. Dadi sampai kalih jamaah kula niku dirasani napa? Mider mawon. Salat kok mider mawon. Mboten niku kangge afdhalus salat. Nggih makane imam nika sadèrènge salat wonten salah setunggal kalimatnya sing sawu sufufakum fa inna tasbiyatas sufufi min tamamis salat. Sebagian dugi keistimewaan atau keutamaane salat niku napa? Rapat dan lurus barisannya. Lah nek mboten rapat mboten lurus pripun? Lah Imam Syafi'i nggih makruh ngoten lho. Ya ora apa-apa ning napa? Makruh. Niku kangge sing telat. Tapi sing bingung tanglet nggih. Aja sampai sing bingung terus akhirnya malah ra jamaah. Wah, bledru ya. Ilmu angel bener salat dhewe ning omah. Malah repot iki kula jelas ini. Ya niku seputar salat-salat jamaah sing sekirane panjenengan dados pertanyaan sanesé mboten kula jelasne karena kurang dijumpai di masyarakat terus ora dadekne
pasulayan ora ndadekne perbedaan-perbedaan nggih. Salajengipun kula jelasne Jumatan sing ditanglet ten gedangan nika. Satu, jumlahnya. Dua, syaratnya harus domisili. Jumlahnya nggih sampun kula atone lek Imam Syafi'i niku sekawan dosa. Dadi ben ngerti lek wonten perbedaan ulama. Imam Abu Hanifah niku tiga niku makmume boten terhitung imam. Lek telu sak imame maka ngendikan Imam Abu Hanifah boten sah, berarti niku dihitung kalih. Lek Imam Syafi'i syarat salat Jumat niku 40. Niki namung kula caosi napa syarat-syarate. Terus ngeten. Adane pindho napa pisan mriki niki? Jumatane, Pak. Kalih. Adan pindho Jumatane NU ngoten nggih ta. Nek wonten lagu niki ngoten. Nggih mboten NU mboten Muhammadiyah. Sejarah ngeten. Jenengan sing sampun atos tindak umroh nggih. Daleme Kanjeng Nabi niku lak gandeng kalih raudhah nggih, pirsa nggih raudhah. Sampai Kanjeng Nabi kan ngendikan antara omahku lan masjidku min raudhatil jannah. Tadi daleme Kanjeng Nabi ngeten Pak Bu nggih. Niki daleme Kanjeng Nabi niki masjid, niki mimbar, niki mihrabe. Niki mihrabe Kanjeng Nabi niki. Lah, niki namine raudhah antara rumah dan masjidku niki namine napa? Raudhah. Niki mengke dalam satu riwayat ngendikane diangkat kalih malaikat ten surga mengke nggih bangunane utuh niki raudhah niki. Dadi salat Jumat niku ngeten. Zamane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dugi daleme mriki kiwane nggih madhepe ngidul. Madinah niku salate madhepe ngidul, Mekah niku ten kidul. Dugi mriki Kanjeng Nabi niku terus miyos ten mimbar mriki. Lah, ketika Kanjeng Nabi miyos dugi daleme ten mimbar, kemudian Bilal mengumandangkan adzan. Adzan sing kedua, lek ten mriki adzan sing kedua niku lho. Adzan kedua itu kan ketika napa khatib posisinya sudah berada di atas, paham nggih? Lah tata carane zamane Kanjeng Nabi dugi daleme niki, Kanjeng Nabi miyos ten mimbar, ten mihrab niki terus Bilal ngumandangke adzan. Adzane ping pisan. Dirungokke niki. Adzane ping pisan. Dimane mengke dadi fitnah, jenengan nderek adzan pindho napa pisan Gus? Pindho, kula nderek pindho pun to tetep kula bolone jenengan NU tetepan. Pun tak genahne bolak-balik niki ben ora kleru. Ning jenengan kudu ngerti sejarah ngoten lho maksud kula. Kula ngawangsuli dugi daleme Kanjeng Nabi miyos ten mihrab niki. Dugi mriki Bilal adzan. Dadi adzane mung pisan to. Sampai kepada zamannya Sayyidina Umar bin Khattab. Zamane Sayyidina Utsman menungso sing mlebu Islam pun kathah. Akhire zaman Sayyidina Utsman adzane digawe ping pindho. Adzan pertama nduduhne wis mlebu salat luhur, tata-tata gendang budhane masjid. Adzan kedua itu adzan salat Jumat. Pun paham? Ini sejarah. Sahih Bukhari ngendikane ngoten niku. Dadi adzan siji ya bener, adzan loro nggih bener. Nek jenengan tanglet kula jenengan tumut sing pundi? Kula tumut adzan sing loro. Adzan loro teko musim mbok kerekne apane adzane pisan. Teko wis tahiyat akhir. Bocah-bocah iki wah. Oh wis ada khotbah wis muni jedu rokokan Pak ning parkiran. Ngono kok adane ping pisan, bar. Ya tetep kula milih adzan pindho. Wah niku salat Jumat boten kathah penjelasane. Jamak khosor. Nggih. Lek kula Mbah Mudin boten nderek nggih, Mbah Mudin Kerang boten nderek. Kula niki dugi Madinah badhe ten Mekah. Berdugi Madinah badhe ten Mekah. Terus kula ngomong ten jamaah, niki salate kula jamak ten Nabawi. Mergo niki mengke dugi Mekah mesti posisine pun ba'da maghrib. Tapi mengke tetep wonten waktu istirahat.
Kula ngertos soal kondisi jamaah niku kula ngertos, wonten sing pun paham wonten dereng. Akhirnya kula matur ten jamaah, niki salate kula jamaah. Wonten pinten-pinten jamaah niku sing dereng ngaji lah katakan ngoten. Niku mboten purun. Niku tesih mikir. Lan kula ngerti mikire jamaah niku tetep sederhana. Salat tok tinggu dolanan. Niki kula critakne mboten buka aib. Dadi jamaah umrah kula Mbah Mudin Kerang nggih ngoten. Sampai akhirnya rampung sholat, akhirnya tanglet kula. Kula pribadi jujur Gus kula mboten srek kalih sholat jamak, sholat qashar. Lah napa Mbah? Kanggene kula sholat jamak, sholat qashar niku kok gawe dolanan sholat. Dan niku Mbak Mudin Kerang. Lah kowe didudoi apa ditokne mendung ngono aku? Nggih dudoi. Ngeten sejarah, balik-balik sejarah. Jadi ketika Rasulullah badhe perang niku terus kalih Gusti Allah Kanjeng Nabi niku diparingi satu fasilitas namine salat khauf. Pertama salat khauf riyen, dadi salat jamak, salat qashar niku mboten wonten, salat khauf riyen. Salat khauf niku pripun? Salat khauf niku nggih, salat khauf macam-macam, salat khauf. Tapi kalau salat khauf yang kemudian menjadi referensi salat jamak, salat qashar niki, salate ngeten, Pak. Imame tetep 2 rakaat, makmume sak rakaat. Niki salat salat qashar sing dadi referensi salat jamak kalian salat qashar. Dadi salat niku lek sofe kalih nggih, dadi sof pertama, niki sof pertama, sof kedua ngeten. Kanjeng Nabi ten ngajeng piyambak mergo imam. Lah, imam tetep 2 rakaat. Imam tetep 2 rakaat, makmum niki salat khauf nggih niki, salat khauf aja kleru, seneng salat qashar niki. Salat khauf. Makmum niki sak rakaat. Ketika makmum pertama niki sujud, paham ya? Rakaat pertama, sampai kemudian makmum ini berdiri lagi, maka setelah berdiri untuk rakaat kedua, shaf pertama niki mundur. Ayo, melangkah meneh to, mbok arani nek salat kok mider wae ngono. Shaf pertama mundur, shaf kedua maju. Begitu shaf kedua maju, kemudian dia menyelesaikan sholat sak rakaate, jamaah sing shaf pertama sing mundur niku wau dhek genti ora rukuk, genti ora sujud mergo dhek ngamanke sing sedang dadi dhek mung sak rakaat tok. Lah rakaat pertama, ketika sing rakaat pertama niki sujud, dhek ora sujud, dhek mung ngadeg ngeten tok. Pun paham niki nggih? Senajan jenengan mboten ngalami, kula jelani sejarah. Maka sholat yang 4 rakaat ini menjadi 2 rakaat. Rasulullah sebagai imam tetap 2 rakaat, ning makmume 1 rakaat. Lah, 2 rakaat inilah yang kemudian menjadi dasar sholat qashar kalian sholat jamak niki. Setelah kejadian sholat khauf ini, di rumah kita niki ilmune ten mriki anu nih tekannya. Sayyidina Umar bin Khattab tanglet dumateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, sholat khauf niki, sholat sing adeg gentenan niki. Sholat khauf niki, ini kan sholat yang karena kita khawatir akan diserang oleh orang kafir. Setelah nanti ini berarti belum terjadi. Setelah nanti tidak ada peperangan, apakah umat panjenengan termasuk kula niki tesih dipun parengaken sholat qashar, meringkes sholat?" Jawabane Kanjeng Nabi, oleh. Mergo salat qashar kuwi sedekahe Gusti Allah dumateng umatku. Jadi kula panjenengan niku disedekahi kalih Gusti Allah. Makane wong sing ora gelem jamak lan ora gelem qashar ketika dia pepergian, kuwi dingendikane wonten kitab-kitab tasawuf niku wong sombong. Napa kok wong sombong? Mergo disedekahi mbok tolak. Lek sing sedekahi aku mbok tolak ora apa-apa. Niki sing sedekah sinten? Kok kemelintimen, wong Matahari buka diskon ibu-ibu grudukan. Logikanya ngoten. Matahari ini kan bingung. Kalau dia membuat diskon besar-besaran, sing tuku reneng, ini kan bingung. Gusti Allah ya kemelintimen. Wong tak kei sedekah kok ora mbok tampani. Lah, prayogine senajan hukumnya tidak sampai kepada wajib, ngoten nggih. Macam-macam hukum itu lawas ini. Pendapatnya Imam Abu Hanifah. Pendapatnya Imam Abu Hanifah. Panjenengan pirsa tentang sholat jamak, sholat qashar. Pendapatnya Imam Abu Hanifah, ulama mazhab yang paling sepuh, fardu ain.
Jadi Imam Abu Hanifah niku lek jenengan lunga niku fardhu ain, wajib hukume jamak utawa qasar. Imam Abu Hanifah. Imam Asy-Syafi'i boleh mengqasar, boleh tidak, nilainya sama. Niki mazhab awake dhewe. Jadi arep mbok qasar oleh, gak mbok qasar ya oleh. Imam Malik hukume sunnah. Jadi mengqasar salat niku hukume sunnah. Jadi niki jenengan ben pirsa. Lah, masalah panjenengan gak gelem jamak ora gelem qasar niku kira-kira panjenengan ora pati ngerti carane. Ngono lho masalah ini. Napa? Santri kok melok. Ridwan. Anu nggih, mangke kula titipne Pak Sidik, kula napa? Kula fotokopi, kula tulis nih Pak Ji ana, Pak Ji ana. Senes niku. Pak Ji Tawangrejo ana. Kula gadah kitab sing pun kula sederhanakne nggih. Kula ngaji ten Termas, kula ngaji ten Pacitan, ten ngene Gus Sulman kula gadah kitab tipis pasolatan. Niku ten mriku pun wonten sedaya niat-niate. Mengke kula titipne Pak Sidik mawon. Lek Pak Sidik nyepaki kopi tapi lek mboten nggih bablas kula. Mengke kula titipne niku kersane kali Pak Sidik dibagi. Nggih, dadi jenengan mengke lek tindakan saged qasar utawa jamak salat nggih. Jaraknya 89 kilo nggih, sekitar mriki Jombang lah. Mriki Jombang nggih, 89. Napa kirang nggih? Kula mboten hafal. Mriki Surabaya niku 150 kilo. Jaraknya 89 kilo minimal. Terus tidak untuk maksiat. Dadi lek jenengan lunga ning Surabaya arep adu pitik ya ora oleh ngasor salat. Oh ya iso ae adu pitik wis. Dadi ora oleh. Lek niate sambang keluarga oleh niate ning dikang adu pitik ning Surabaya niku teko Jombang ngasor salat gak oleh. Napa? Kowe kancamu. Niku nggih wangel ururan angel uteke dedel. Dedel uteke itu. Jamak nggih ngoten nggih, pokoke mengke pun kula rangkum ni wonten anu. Lek jamaah kerang pun kula sukani fotokopi ni. Kitabe tipis. Sak niate sampun wonten ten mriku. Sak niate pun wonten, sak carane pun wonten. Mengke kula titipne Pak Sidik niku. Terus niki kula jelasne pertanyaane Pak Didik riyen pas ten daleme Mas Pur. Nggih. Khodok salat. Sing pertama tiang ingkang wajib mengkhodok salat niku tiang ingkang kesupen niku wajib. Ning lek dengan sengaja meninggalkan kanca-kanca kerang ya mbiyen ora tau salah salate mergo ora tau salat ngono nggih. Dadi kula ora tau salah Gus salat kula. Bener berarti salat mboten mergo kula ket mbiyen ora salat. Kula kan jelasne to Bu. Kula jelasne hati-hati nggih lek maca Yasin kan mriko lek wong mati kan Yasinan 7 dina 7 bengi ngoten nggih. Kula sering ngelih hati-hati Kang lek maca Yasin hati-hati. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina. Lane ora oleh dawa Kang. Lane kudu ndek. Lek lane dawa dadi bubrah. Dadi bubrah maknane kowe dadi orang ngimani lek enenge Kanjeng Nabi. Terus kanca-kanca kerang nu alhamdulillah Gus. Piye Kang, kowe ora tau kleru? Mboten, kula mboten nate kleru alhamdulillah. Luar biasa. Soalnya ora tau ngaji Gus. Soalnya kalau ora iso maca Quran ora tau Yasinan. Dadi kula aman ora tau bocah kentruk. Sami mawon poso ora tau mokel. Masyaallah ora tau mokel. Ora tau poso meneh, Pak. Iki kae pas padha. Langsung kon ngopeni gebes-gebes ini. Kula ora tau Gus poso mokel. Tenan. Senajan kula ora salat kula poso ora tau mokel. Mosok? Iya wong kula ora tau poso. Bocah kok jan pintere sundul langit. Niku terus penjelasan Mas Buk pun kula jelasin teng ngajeng wae batasane pokoke sadurunge napa iktidal. Sadurunge iktidal niku mboten napa-napa. Tesih dereng dihukumi Mas Buk. Sak menika salat sunah. Kula jelasne salat sunah nggih. Kula mireng niki nggih, tapi kula kedah nulis iki.
Salat sunah niki kula jelas nih. Sejarah iki. Salat sunah niku dibagi dados 3. Salat sunah niku dibagi dados 3. Sing pertama sunah niki wonten kitab Ihya Ulumuddin. Nomor kalih niki mustahab. Nomor 3 niki tatawu. Wis tinggumun ya, tulisanku apik wis wonge ganteng tulisane apik. Kowe wis wonge elek tulisanmu ora nek diwaca. Sunah niki sing sering dilakoni kalih Kanjeng Nabi. Mustahab niki sing dipun ngendikane fadilahe. Salat iki maka pahalane ngeten niki mustahab. Tatawuk niki jarang dilakoni tapi kangge munajat dumateng Allah. Sing nate nderek mujadane Mbah Yai, contone mustahab niki salat awabin. Niki contone salat istisqa. Salat macem-macem sing arang dilakoni ning niate mung pengin cedhak karo Gusti Allah. Lek niki salat-salat sunah sing panjenengan kenal. Kula jelasne sing niki nggih, lek niki mboten pati wonten penjelasan. Sing panjenengan ngendikane salat sunah niki. Salat sunah niku termasuk sing jenengan pahami salat duha sak piturute. Niki kula urutne. Dadi urutane ngeten. Urutane niki Rasulullah, sahabat niki syaratnya wonten 3. Setunggal kudu tahu sak majelis. Ngeten iki, tahu ngaji utawa sak majelis. Nomor kalih niku satu zaman, sejaman. Iman kepada Rasulullah sampai sedoni. Contoh Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni niku tiyang Yaman. Niki mboten sahabat. Mergo Uwais Al-Qarni niku sejaman kalian Kanjeng Nabi, iman kalih Kanjeng Nabi sampai sedo, tapi ora tahu ketemu kalih Kanjeng Nabi. Mboten saged diarani sahabat. Nomor kalih wonten namine Musailamah Al-Kadzab. Satu majelis dengan Rasulullah, sejaman kalih Rasulullah, tapi sepeninggal Rasulullah sedo, Musailamah Al-Kadzab niki ngaku-ngaku dadi nabi. Niki mboten saged diarani sahabat. Dugi sahabat namine tabi'in. Tabi'in. Nembe salafus sholih. Salafus sholih niku Imam Abu Hanifah sampai dugi Imam Malik. Nggih, niki dipahami riyen. Niki namine fikih ikhtilaf. Kula gadah PowerPoint ini mengke kula print kangge panjenengan. Niki urut-urutan ilmu. Dugi Allah wahyu dumateng Kanjeng Nabi. Salat sunah niku sing pertama namine qiyamul lail. Diperhatikan niki nggih. Qiyamul lail, salat bengi. Katene. Qiyamul lail lek dilakoni niki sempat wajib. Qiyamul lail iki sempat wajib sadurunge Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'raj nih. Jadi tiang Islam Mekah ketika sadurunge hijrah ten Madinah niku dereng salat 5 waktu kaya awake dhewe salate qiyamul lail. Maka Imam Abu Hanifah niku salate wonten 6. Subuh sampai ngisak plus witir siji. Qiyamul lail. Saben qiyamul lail, rungokke niki. Saben qiyamul lail sing dilakoni sak bare tangi turu niku jenenge napa? Fatahajjat bihi nafilatalak. Jadi Muhammad, lek kowe pengen iso nyafaati umatmu gampangane ngoten, maka tahajud. Jadi saben salat sing mbok lakoni sak bakdone turu, tangi turu niku namine napa? Tahajud. Lah ning jerone tahajud iki nyun sewu, Kanjeng Nabi tidak pernah meriwayatkan niat salat. Jadi ten mriki niku saged mawon salat hajat, salat tasbih, salat macam-macam sing 2 rakaat ditambahi wonten hadis Kanjeng Nabi, lek kowe wedi ketututan subuh maka tutupen kelawan sak rakaat.
Hadise ngoten. Pun paham nggih? Rangkaian sholat yang dilakukan pada malam hari setelah bangun tidur jumlahnya ganjil, maka namanya witir. Dadi jenengan dalu mengke dalu lah. Mengke dalu panjenengan sholat digatekne iki. Mengke dalu panjenengan sholat tasbih luru. Sholat hajat papat 6 nggih. Napa malih salat napa malih? Tobat. Salat taubat loro. Pinten iki? 8 to? Mbok tutup siji. Mboten ngomong witir yen, mengke dadi bingung. Siji sak rakaat. Sak rakaat niki kula tulis ten niki biasane. Biasane dijenenge witir. Berarti kan iki witir niku maknane ganjil. Perhatikan 2, 4, 2, 1. Jumlahnya pinten? 9. Paham nggih? Sing dijenenge witir iku senes niki. 2, 4, 2, 1 jumlah total 9 ini namanya witir. Selesai Gus, dereng. 9 ini namanya witir karena jumlahnya ganjil. Dilakoni batang itu jenenge tahajud, mergo dilakoni bengi jenenge qiyamul lail. Sedalu panjenengan wis nglakoni salat 1, 2. Paham nggih? Lah kula panjenengan sami kan mboten. Selama niki kan mikire kan tahajud. Tahajud nggih usuli sunatat tahajudi kan ngoten. Mboten. Panjenengan salat ana apa mawon mboten niat salat tahajud, pokoke jumlahe niki batang itu jenenge. Berarti mboten wonten Gus salat tahajud niku wonten. Wontene ten pundi? Ten mriki niki, ten mriki. Niki namine tahajud. Lah nyapa tahajud? Kanjeng Nabi niku aba tangi teka sarene pokoke wungu sare bengi kuwi jenenge tahajud. Tahajud itu dari kata fatahajjat, bangun. Bahasa Arab niku nggih. Bahasa Arab niku bangun. Bangun dari tidur. Niku namine fatahajjat. Bangun dari duduk namanya koma. Beda-beda. Nggih, mangkane saben tangi sak bare turu niku jenenge tahajud. Dadi pomo jenengan ten mriki niku ora ning salat tahajud blas, panjenengan pun salat pun mantuk-mantuk ta, Bu? Aku ben seneng lho. Aku bengak-bengok iki rumah samu. Pun tambah siji nek. Qiyamul lail, tahajud, witir. Dilakoni ing dalem bengine Ramadan. Jenenge napa? Tarawih. Jadi misal, lah tarawih ini munculnya kapan? Gini ki. 1, 2, 3. Jadi pomo panjenengan bengine wulan Ramadan nggih, malam Ramadan. Perhatikan iki, ben paham, kula mboten ngajani aliran sesat. Malam Ramadan iki jenengan salat hajat. Papat. Salat hajat papat. Salat taubat papat. Salat apa nih? Tasbih papat. Salat apa nih iki? Salat awabin 6. Pinten iki? 10, 18. Tambah loro neh, salat sunnah napa nggih? Istikharah pun, istikharah loro. 20 nggih. 10, 18, loro 20 nggih. Maka 20 ini ketika panjenengan lakukan pada malam hari, pada malam bulan Ramadan, maka sudah bisa dikatakan 20 ini apa? Tarawih. Walaupun tersusun dari sholat sing macam-macam nih. Pun paham ya? Tapi para ulama kemudian menseragamkan, fikihnya ditoto, lek sholat tarawih kuwi jumlahe 20. Niate ya tarawih kabeh.
Niki ulama. Contoh ngeten. Hadis nggih, niki hadis. Lek posisine hadis ten pundi? Ten mriki. Hadis. Ten hadis dipun ngendikane saben tak tulis Jawa. Saben waktu duha Rasulullah nglampahi salat sebanyak 8 rakaat. Hadis ini namung ngeten tok. Hadis yang kados ngeten iki diturun ke kalih ulama 8 rakaat niki dadi salat namine salat duha. Dadi Kanjeng Nabi mboten nate ngeplot-ngeplotne salat mboten nate. Kanjeng Nabi namung nglampahi salat-salat ngeten iki. Lah sing ngelompokne 20 niki traweh, terus niki namine tahajud, niki namine witir niku sinten? Ulama. Mulai dari tabi'in sampai salafus shalih. Niki ulama. Lah kula panjenengan sami ahli sunnah wal jamaah nggih nderek ulama niki. Pomo jenengan ngeten iki mboten napa-napa ning jenengan kudu ngerti ngilmune kados penjelasan kula ngeten iki. Bon, paham? Traweh. Sejarah Kanjeng Nabi mboten nate nglampahi traweh mboten nate dibuka bab traweh. Kanca-kanca ben pirsa, kula ben ora mbok arani aliran sesat. Salat traweh halaman 465. Dasare salat traweh dimireng niki. Man qoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niki dasare Rasulullah salat traweh. Sing sapa wonge awane poso, bengine ngramekne wulan Ramadan kelawan iman lan ngarep-ngarep ridhone Gusti Allah, maka dosane diampuni karo Gusti Allah. Niki dasar sing kalian para ulama mengke didamel salat traweh. Dadi Kanjeng Nabi mboten nate ngedalne hadis tentang salat traweh mboten nate. Hadis sifatnya napa? Umum. Nggih, aja bingung. Nek dijak pinter kok mendeleng monjone ngantuk kok nyeneni kula ta, Bu? Nggih. Amireng nek mecucu ae. Nggih, dadi hadise sifatnya umum. Hadisnya sifatnya, kalau jelas niki. Hadisnya sifatnya umum. Sing sapa awane poso, bengine ngramekne bengine wulan Ramadan, maka bakal disepuro dosane. Zamane Sayyidina Umar, kula pun atus jelasne dumateng panjenengan. Salate mecer-mecer. Akhire Sayyidina Umar milih sahabat namine Abdullah bin Ubay. Wong sing salate mecer-mecer kuwi imamono Abdullah bin Ubay karena dia orang yang paling fasih. Diimami, akhirnya imame sitok sahabat-sahabat do dadi makmum kabeh. Makmum dumateng Abdullah bin Ubay. Kali Sayyidina Umar sik diprotes meleh. Pomo ya salat sing diimami karo Abdullah bin Ubay iki dilakoni sakwise tangi turu, maka luwih apik. Ternyata sing luwih masyhur sampai nduyung sampai dinten niki sing diimami Abdullah bin Ubay sing sadurunge turu ora sakbare turu. Kae jenengan bayang nih, pomo traweh ini jam 2 bengi, kira-kira wong nduyung traweh apa kelonan? Beres mawon, Bu. Jadi urusan salat sunah niku kados ngoten niku. Sing penting jenengan paham sih. Salat sing dilampahi kalih Kanjeng Nabi istiqomah, rawatib. Nggih, sadurunge lan sak badane salat. Tahajud niku salat sunah sing sering dilakoni kalih Kanjeng Nabi. Mustahab niku contone kaya salat tasbih. Salat tasbih sing sapa wong ing lakoni dosa disengaja utawa gak disengaja. Ketok utawa gak ketok, kok gelem nglakoni salat tasbih saumur uripe pisan. Setahun minimal tahu ping pisan, maka disepuro dosane kalih Gusti Allah. Niku salat sing klebu mustahab. Kalih Imam Ghazali dibedak-bedak ning ngoten niku. Sing terakhir salat tatawu. Salat tatawu niku salat-salat sing kangge nyedhekne awake marang Gusti Allah. Niku nggih sunah tapi arang dilampahi kalih Kanjeng Nabi. Lah sering dilampahi kalih Kanjeng Nabi sing lo jelasne dumateng panjenengan. Dadi jenengan ora usah bingung-bingung, Gus, kula salate pripun. Secara
secara jenengan ngertos ilmu ini gampil mawon. Jenengan sare, tangi, wungu, pengen sholat apa sakarepe jenengan, sholat hajat, sholat tasbih, maka pada malam itu jenengan sudah ngelampahi tahajud. Dalepun sepuh-sepuh ngeten iki, kula sering matur jumateng jamaah kula, jog cilik mulai balik umur 10 tahun sholatmu wis 17 rakaat. Saiki umurmu 50 tahun, kok ya sik pancet 17 rakaat. Ngono kok jalukanmu surga terus, utekmu sehat. Dadi kudu lek 10 tahun, 15 tahun 17 rakaat, umur selawe ya dadi 20 rakaat. Tambahi rawatib ba'diyah qobliyah. Lah, sekabian ini ku tetep kalah kali salat sing setunggal niki. Mergo tau diwajibne kali Kanjeng Nabi qiyamul lail. Nah, panjenengan lek badhe salat Isya plus rawatib ba'diyah kalih plus witir siji ae. Iki rasa wis. Rawatib rasa. Banser sitok ae. Gendang Joko pengajian soalnya. Sitok niki jenengan istiqomah. Mangke wonten surat kesupen kula surate, ciri ibadur rahman ora tau ninggani qiyamul lail walaupun 1 rakaat. Abot napa enteng? Sak rakaat bar ngisa. Jawab sih, sesuk gak ngajine ora jawab. Sak rakaat tol. Ora lek warung itu tutup, tenang mon, takoni buka sih. Lek jamaah kula minimal tahu sepisan salat sedina sewengi niku 50 rakaat, minimal pisan tok. Jamaah kula ngaji ten Kerang mesti motivasi kanca-kanca minimal pisan tok kowe tau. Mergo napa? Dinggo jawab keraguan Nabi Musa dumateng umat Kanjeng Nabi Muhammad. Mergo nika proses munggah mudhun Isra Mi'raj nika kula panjenengan sami diremeh nih. Apa kuat umatmu salat 50 rakaat. Lah niki dituduhne Nabi Musa awake dhewe niku tau sedina sungi ra ketang salat 50 rakaat. Tarawih 20 tambah 3 witir. Pinten niki? 23 tambah 17 wajib. Pinten niki? 40 nggih? 40. Karek nambahi 10 rawatib qobliyah ba'diyah mosok ora kuat. Ten Quran niku ngeten, standar iman dari waktu sholat. Standar iman dari waktu sholat dan dari jumlah sholat. Iman tiang niku lagi diomong beriman ngendikane Gusti Allah ketika dia sudah menyelesaikan sholat 5 waktu nih. Jadi misal niki batas keimanan nih. Jenengan 17 rakaat niku lagi ten mriki. Imanmu urung dhuwur blas. Iki apes-apese apa ceblok pisan. Wong subuh jam 09.00. Golek eling. Ora ya blas tinggal pisan. Dikodok Gus, lek eling, ora tinggal pisan. Lah lek subuh mbok tinggal kan dadi 15. 17 niku ten garis, lek 15 ten pundi? Ning kene. Dadi keimananmu diambang rusak, ngoten lho. Lek rusak ya mbok iso innalillahi apa ora. Lek ora iso innalillahi ya terus ning kretek kidul kono. Karo golek iwak. Jenglot. Nggih, niku salat sunah iku kudu jelas. Dadi jenengan mboten sah wedi. Aku tahajud apa Gus kula niki milih niki pertanyaan pertama nggih kula jelasne sak papan iki ben menghindari kalimat-kalimat Gus kula niki salat tahajud napa salat hajat sing sae. Pokoke tangi turu jenenge wis tahajud. Ini secara kaidah usul fikih ben jenengan gampang lho, Pak. Wong kula soalé tahajud mung dadak tekokne, niate pripun, Gus? Kula ganti mon aja tahajud waleh kula. Salat hajat niate pripun wis. Ruwet, pokoke jenengan salat sak bare tangi turu jenenge tahajud. Rangkaian salate panjenengan kok jumlah terakhirnya ganjil, maka namine. Pertanyaan kedua, wis rasa mau tekon aku wis ngerti. Gus kula lek bar tarawih niku lak pun witir 3, terus dalu mengke witir mulai angsal mboten ora usah. Mongko bengi kok ya tetep salat wengi tapi ora usah ditutup kelawan pun ngoten mah. Ora kok terus wis tarawih terus wah wis tarawih wis witir kok bengi rasa salat wengi.
Salat 20 plus telumu ning langgar kuwi jenenge traweh qiyamul lail, lek engko bengi jenenge tahajud. Mun jane pun ketemu nggih ngilmune. Wis rasa bingung masalah niat. Wis bengak-bengok kesel rokoke siji. Abot iki. Nah, oke, los. Ronde kedua los. Pun terus Mbah Mudin wonten niki. Wonten nggih. Wonten mriki. Niki salat jenazah nggih. Salat jenazah niku lek kitab-kitab fikih didhewekke, boten tumut salat sunah. Didhewekne mergo napa? Mergo salat jenazah itu diikutkan dalam napa niku namanya dalam rumah jenazah. Makanya salat jenazah niku senajan fardhu kifayah sunnah, nggih, sunnah karena bukan termasuk salat wajib. Ten kitab-kitab fikih mboten didadosne ten bab salat, tapi didadosne wonten perawatan jenazah. Sing pertama kula matur. Salat jenazah nggih. Salat jenazah kula sering matur tata carane. Carane ngrumat jenazah. Rata-rata ten pundi-pundi ten mriki napa nggih kula yakin jenazah niku niki gatek nggih. Jenazah niku sakderenge dikubur niku ten mriki diadani nggih. Nggih. Terus wonten pertanyaan, Gus sing mboten diadani niku pripun? Kula jelasne niki nggih. Pokoke lek ngaji fikih, ngaji sinau ilmu niku diculne riyen ormase. NU Muhammadiyah diculne riyen. Lek sing diadani niku ora mergo NU. Sing ora diadani ya ora mergo dhek ora NU. Sing diadani niku dhek mengambil kaidah fikih yang diriwayatkan oleh Ibnu Hajar Al-Haytami. Gurune sing ngarang kitab Fathul Mu'in. Jadi kitab fikih tentang tanah Jawa niku Mabadik fikih, Sulam Safina, Fathul Qarib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, terus terakhir Tufah. Niku kitab-kitab fikih sing Syafi'iyah. Fathul Mu'in duweni guru namine Ibnu Hajar Al-Haytami. Duweni syarah sing luwih terkenal namine I'anatul Talibin. Fathul Mu'in niku. Ibnu Hajar Al-Haytami niku ngendikane jenazah niku mboten diadani. Dadi jenengan mboten sah urusan karo napa? Karo mazhab sanesirin. Ini sama-sama mazhabnya Imam Syafi'i. Jadi mazhabnya Imam Syafi'i dalam perawatan jenazah, ini rukuknya tenan, aja sampai dadi fitnah lho, kayak kula mau difitnah terus. Dalam mazhabnya Imam Syafi'i, perawatan jenazah itu khilaf. 1 diadani, 2 tidak diadani. Mazhabnya atau riwayatnya Ibnu Hajar Al-Haytami itu tidak diadani, tidak ada adzan dalam perawatan jenazah. Sebagian ulama pengikut Imam Syafi'i yang lainnya, yang nomor 2, niki jenazah diadani. Dasare napa? Dasare hadis Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi ngadani Sayyidina Hasan lan ngadani Sayyidina Husain. Dadi wong sing pindah dari alam gua garbone ibu ning donya diadani kalih Kanjeng Nabi, maka wong pindah teka donya menuju alam kubur nggih diadani. Kula jelasne malih. Lah jenengan nderek sing pundi Gus? Kula nderek sing jenazah diadani. Pun NU Pak, kula yakin NU betul. Tenang mawon nggih. Timbangane kowe mikir, tapi kula niki berdiri pada konstruksi keilmuan. Jadi kula wong NU ngrasakno tradisine NU, tetapi saya paham khilaf-khilaf atau ilmu-ilmu yang lainnya. Jadi kula lek kula kenceng-kencengan, kula jelasne mboten ngeten, Pak, jenazah niku pokoke mati wajib diadani lho nggih. Niku lek kula mboten paham kalih kekhilafan ilmu. Lah kula niki paham ilmu, kalau yang tidak diadani itu bukan mazhab yang lain, itu tetap mazhabnya Imam Syafi'i, tetapi mazhabnya Imam Syafi'i dipecah menjadi 2, yang itu mengikuti Imam Al-Haytami tidak diadani, lek awake dhewe itu ikut ulama yang mengkiaskan hukum dari Kanjeng Nabi ngadani putune Sayyidina Hasan lan Sayyidina Husain. Wong perpindahan dari gua garba menuju alam dunia saja diadani, maka wong pindah teko donya ning alam kubur ya diadani. Lah kula nderek ulama sing nomor kalih niki. Senajan fikih yang berkembang di Indonesia itu fikih yang diturunkan oleh Ibnu Hajar Al-Haytami. Paham nggih? Jadi aja sampai lek perusahaan jenazah iki glundunge ning campuran ora diadani. Wah wis mulai tipe genyok ora bener-bener.
Terus masalah takbir kula panjenengan sami ping 4 nggih. Allahu Akbar pertama Fatihah, ngrungokke tenan lek Imam Syafi'i nggih. Fatihah, sholawat, Allahumma fillahu niku dongakne mayit. Maka takbire ping 4. Niki sing berkembang ten ngene dhewe. Ada beberapa ulama sing takbire niku ping 7. Dadi mengke lek enek salat jenazah sing takbire niku luwih ping 4. Niku aja kesusu disalahni. Sapa ngerti dhek duweni mazhab sanes. Tapi lek mazhab yang berkembang di sini di Indonesia niku takbire ping 4. Dadi terus niku setunggal. Ben kula jelasni sekedhik usul fikih, ben ora kagetan ngoten lho, Pak. Nomor kali. Jenengan lek salat jenazah sing jenengan lampahi, niku jenazahe ten ngarep napa ten mburi, Pak? Hah? Nggih, ten ngajeng. Saya juga pengikut salat jenazah yang jenazahnya di lek jenazah niku dideleh mburino oleh ora, Pak? Cek kula tanglet mon, oleh mboten? Asal kira pantes. Lek wong pantes kalih mboten pantes niku lak mboten kaidah ilmu. Tapi lek ulama-ulama fikih pun paham. Piye-piye ya jenazah oleh dideleh mburi. Lah napa Gus? Mergo jenazah dudu imam. Salat iku ngarep dhewe tetep imam. Dan itu satu. Terbukti si nomor 2 napa? Jenengan lek tau umroh, bendina lak salat jenazah to. Niku napa? Jenazah ning ngarepe imam apa ten nggon jenazah? Paham nggih dugi mriki nggih? Dadi ora apa-apa. Tapi lek kira-kira modene nduyung niku salat jenazah-jenazah deleh mburi sesuk mbok kepruk indase. Moden sesat mesti ngono. Padahal ya ora apa-apa. Kula gadah cerita niki, kula pun cerita ten jamaah kula kerang. Kula rela nderek Mbah Yai niku dangu. Mbah Yai niku tahu diundang kali Cina. Rungokke niki ceritane. Mbah Yai niku tahu diundang kali Cina. Cina Surabaya mriko. Yai, bapak kula niki mati. Pokoke bapak kula kedah jenengan salati. Ya Mbah Yai kan wis pirsa to. Orang yang tidak Islam maka haram hukumnya untuk disolati. Niku Mbah Yai nggih ngenggihi ngoten mawon, mergo Mbah Yai wis ngilmune wis dhuwur ra padha mbek awake dhewe. Ya wis engko tak salatane bar ngasar. Akhire Mbah Yai nimbali kula, "Kang, santri-santri sing gedhe diklumpukke." Nggih, aku nglumpukne santri-santri sing gedhe wonten lare 8 lek mboten 10 ngoten nderekne Yai. Akhire nderekne Yai terus bidal ten daleme Cina niku. Begitu sampai di rumahnya Cina tersebut, Mbah Yai tanglet, "Endi jenazah bapakmu?" "Nika Mbah Yai." "Ya tak salatane sik." Santri ini wis mulai ndredeg, Pak. Wah, kiai piye? Mosok kiai wong Kristen kok di salat. Begitu nyampe Mbah Yai ngendikan, "Kang, jenazah deleh mburi." Lha niki badhe nyolati to, Mbah? "Iya." Santri wis bingung. Terus santri sing gedhe, kula mboten wani tanglet, wong kula wis dangu nderek kiai kok wis liyane mung meneng wis mboten wani protes. Senior kula tanglet, "Ngapunten Yai, niki kan mboten Islam, kok disolati niku pripun?" "Saya nyolati sapa?" "Iki salat nyasar." Jadi ngono. Wah, kula rada kuwah iki rada tenang. Apik Kiai. Mana salat nyasar? Salat nyasar, nggih dimami kalih Yai, kula nggih nderek salat nyasar. Begitu rampung Cinane protes. "Mbah Yai, sak ngertos kula, salat jenazah niku jenazah ten ngarep. Lah niki kok jenengan deleh mburi? Apa mergo bapak kula terus jenazah deleh mburi?" Ngene lho, Kak. "Bapakmu Islam ora?" "Mboten, Yai." "Lah lek ora Islam bapakmu ora roh dalan. Lek ora roh dalan ning mburi, lek roh dalan ning ngarep." Niku luar biasa nih Kiai. Lek jenengan ra iso jawab ngoten niku. Jenengan salati, bapakmu Kristen kon nyolati. Wah, Kiai niku ilmune sak gudang ngoten niku. Nggih, dadi bapakmu ki ora roh dalan. Lek ora roh dalan ning mburi, lek roh dalan ya tak deleng ngarep. Bapakmu ora Islam ora roh dalan mburi. Tadi salat jenazah nggih damel rukuk, damel sujud wong trasene salat jenazah niku salat asar kula nggih melok mawon. Oh alah, Cinane ora ngerti ya. Cinane ora ngerti iki salat jenazah apa salat ngasar ora Islam. Niku luar biasa nih Kiai. Terus posisi imam niku wonten sing ngendikane lek wedok ning tengah, lek lanang ning sirah sak piturute, lek Imam Syafi'i
tidak ada tempat khusus. Jadi ten pundi mawon imam niku oleh. Jadi ten tengah oleh, ten nggon sirahe oleh. Niku Imam Syafi'i, Imam Malik ngoten. Ulama sanese niku memposisikan kalau perempuan di tengah, kalau laki-laki di pas kepalanya. Lah Imam Syafi'i, Imam Malik mboten nggih ten pundi mawon mboten napa-napa. Niku terakhir dugi pembahasan masalah salat nggih, masalah penguburan dan sebagainya pun kula jelasne diadani niku mergo fikih Ibnu Hajar Al-Haytami As-Syafi'i nggih. Ibnu Hajar Al-Haytami niku madzhab Imam Syafi'i. Ulama sing sanese niku mboten diadani Ibnu Hajar Al-Haytami. Ulama sanese niku diadani dengan hukum kias lahirnya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain nggih. Iki jam pinten iki? Pun jam 11. Sampun dugi mriku rumiyin, insyaallah menika sampun rampung bab salat dan penguburan jenazah. Kula napa? Kula ringkes dados kados ngoten niku. Menika mlebet bab zakat. Bab zakat menika dibagi dados kalih, wonten zakat, wonten sedekah, wonten infak. Nggih kula jelasne setunggal-setunggale mergo niki kula pun ngelak, nggih kula tak leren minggu ngajeng mawon. Lah niki kula bagi fotokopine. Kondur, Mbah. Oh nggih, ben. Nyanu, kula repot mengko lek madosi kula nggih. Niki dibagi tapi dengan catatan minggu ngajeng di asta malih nggih. Niki pembahasan zakat, infak, sedekah. Kula titip nenten Mas Aceng niku kersane dibagi, mboten bayar, gratis. Gratis. Kula mboten nate nari duit. Sementara niku riyen diwaos-waos riyen mboten utawa dereng kula jelasne masalah zakat. Masalah zakat kula jelasne minggu ngajeng, mugi-mugi panggene ten mriki malih. Soale wonten papane timbang mengke usang-usung papan, tapi lek wonten sing nyuwun nggih nyumanggaken sing jelas bahas zakat kedah wonten papane. Kula nyuwun papan lek bahas zakat mangke. Kersane tambah cetha ing dalam pembahasan ini. Sepindah ngoten riyen ingkang saged kula aturaken, menawi wonten pertanyaan panjenengan tangletaken monggo ditutup riyen kanthi doa kafaratul majelis. Mugi-mugi sedaya dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.